Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Jalan Harian Vlog. Jadi sore ini kita bakar telur bro. Karo mana apa bud? Ayo mana apa? Ya mayit. Ini wakak channel ke bakso kuburan. Pergi kok iso roh? Kok iso roh mau ngene iki piye to? Pe delok apa ngene? Eh? Mayit. Iwak e apa? Mayit mayit gak? Tapi lo. Pen piro? 35. Barang mana, Mas? 35. Tas sih. Rumah umi to. Piro? 35. Biasane 20. Biasa 15, no. Biasa nang kantore lho. Wale wujau. Ngabur, eh. Ngabur, eh. Ngabur, eh. Ngabur, eh. Di sebek iki sore ini iki piye to maksudmu? Kok ora tasane kene ngono? Ya lah, wis. Tok kidul kan kita. Mambu. Mambu parane ae. Malah mambu. Ya kira mangan telo lho. Cuk itu tak jokot tok. Wis sitok iku ben cukup sing cilik. Dadi iki. Poe nek. Mambu. Mambu prok mangan iki. Lu men, men, asik men. Anu. Wakek ngedok ngedok apa jenenge bakar bakar telo dadi gauri aku kon upload enggak upload sih tapi ini memang cepet proses membetot enak ora iki ah kayak mangane kok benen jujur oh gurih ce jujur kok ce kira 20 eh mau ambil mangan telo kok wih bayarmu kayak 20 eh mau mangan telo kok gah potong telo yo rekoso kok jebute obong iki mikir lho. Oh. Ah. Iso bakal ning kuburan iki lho. Engge bar sik resik cacah iki, resik lho terus karep bakar telo le. Lah kok malah bakal rene kok mambu. Lah yo kaya mau mambu to. Iki kaya mambu to le, le. Iki mene terus asli jiwa bakule ngerti dik. Ngerti kan dik. Cok kan nang kono lor kan rame-rame opo kae. Kae mesti bodho kaliren yo lah, tenan. Utekmu pinter ya to kae. Nek ketang-ketang. Nggih. Ketang-ketang kae bodho go dhuwit, nek gak go dhuwit tak utang nggih. Heh. Kuwi utang ra apa-apa, Cek. Apa ngerti omahe, Cek. Pahane omahe kok tok. Nek nyaur dalane gak dhek gak njaluk, Cek. Midere ngarep mahmu. Ndang jase. Heeh. Kingke dari Jumat. Akeh banyak kali Mas Jayam ini. Terus Jumat lek. Sesuk. Jumat lagi to, Jumat. Oh, Jumat lagi. Jumat lagi sampean. Ini Jumat wakil. Ini Jumat wakil. Oh, itu enggak, Bang. Itu itu. Tunggu sih sama enggak langut ya. Eh, itu Rabu ya. Delok koyo ngono kan. Utang assalamualaikum. Lah, alah bagi. Rabu ini langsung kok. Kok tetes sama ya, cuma santai. Ini amur malah. Ini kan termasuk menyerap iki bu anu. Menyerap apa? Menyerap sari-sari. Sari roti. Kau buri pole. Ini untungnya kreatif anu. Oh, ya tando nek. Nek jinjah kelenteng ta. Ya, oke kan. Jinjah kelenteng. Telone iki jenenge mareke anu, jenenge Durawati. Lah kaya kerajaane Kresna. Ya dadi pangan kok kira 20.000 kok. Kalau anu Sumatera. Dadi pangan to dewe. Pangan ra apa-apa men kok derone. Iya. Kok njaluk diskon gegar murah. Dilongi to Mat kok. 20.000. Ora ora men ya. Nah, aduh saset-saset nih kok. Iki tapi sekti iki mbiyen iki saki. Apa? Sate ini. Ya sing diceritakno nopo to? Oh, sing kesokane ya. Melinti. Kurang akeh suwe bale wis sesuk. Suwe ora mati tenang kademen. Iya, aku min cilake yo sesuk mak sinare mak tenang kesokane anu. Ora mati sesuk pisan kok cek panas iki piye maksudmu? Gak kroso anu. Melinti, bungut nek malah wadem tenan heran. Malah kademen wae. Oh, wadem. Berarti sing dikek jero kuwi anu banyak tak kulkas kae. Jalir no energi air kulkas. Tapi sing demit ning bro kanu ke tenan lek. Jembatan kan uke, dewan ke? Dewan asli, nang HP ini nang ibu parane. Kowe di jeni nang? Di foto sih, foto bakal pinggirnya nek. Pinggirnya putih soal. Tadi kak sengaja loh, moto gerobak. Tak iling-iling nih kok sorprengnya ki, itu kok.
Rambutnya putih aku sama ini jari. Aku teko wong kono wis bae tenan. Masa rambutnya putih? Loro lek ya? Loro ge? Ji. Rambutnya diure jan asli diure. Aku teko Pak Negatot. Dinate Gatot. Iya terus teko tuntutan gong. Kono trayo aneh. Aku gambar kono tak ketokno. Aku teko sik. Jadi terus mbok kek sira kok di dia kek. Imin dari demit. Aman. Tapi barang itu jajanamu rame gak? Rame. Rame seminggu ya. Bener tenang. Ya, tenang ya, Lek. Eh. Aku ki pas jane pas dua kulan kan ya. Mat. Dua ekor. Nyapot gak kayak robo untal lah sih Don. Enggak ada garangan sih. Gedak garangan. Gedak garangan wat angkrik malah bedine macet. Nek nek garangan koyo ngene sampeyan iki. Mesti iki kok menak. Wis sakiben ngale nggih. Udah. Tak potong telone ya. Biar gara-gara ana demit. Menangan kengkel lagi nih. Gagal. Garangan swiwer. Riyang iso nggo gedak garangan. Garangan iki sikil papat ya. Mas ini banter. Nek perkara demit nek betah nek pas ana wong mati nunggone wong mati dhewe turu ngene pas. Kowe tau? Lah aku rasa turu sewengi karo ribut lho. Tenan kuwi. Ning kene iki. Pas din matine dinate apa? Mbak Ni. Mbak Ni Enarto ndok. Nah, kan karo lurah kan dipowokso ta kon. Kondang duduk bengi to. Lah ternyata mbok iso ngono wis diduduk dadi. Sik ngenteni anake apa piye ngono, akhire dipendem sesuk. Lah aku nunggoni ning kene dhewe. Karo ribut wis dibatur ribut. Nggone apa? Yo nggone luwange ditunggoni to, Ceng, kok iso. Yo, kedian kan ngono kuwi pokoke, yo pokoke. Lha nunggoni lah wis kleru kok nggonmu nek nunggoni. Ora. Nek luwangan nang kono wis nunggoni nang kene, wis kleru. Nunggonmu iku nang tekan. Edae. Lha kuwi ke luwangane kok iso. Kuwi alasan. Lha masih nang kono kuwi yo beda. Ora, awakmu gludhek ora arep kono ae, Mas. Tekan edae. Lengkono kuwi lho manggone kok kono nggone kok diwo sing isup ning kene. Lha yo iku nyapa kok mikir isup ya berarti kan awan. Awan piye to bengi-bengi. Lah bengi nyapa golek isup-isupan. Kulturan ning kono kuwi anyep kena bun. Lah batinku ning kene to karo kene iki kopine akeh karo mangane sego wis dikirim karo kok kono mangane dikirim ning kene lah. Lah glitak-glitak ning kene sewengi aku dipidung kuwi. Nyapa? Gene opo? Mbuh pokoke yo koyok tong-tongan ngono model kan numbuk balung ngono judi adem panas kok kuwi bengeng bengeng mulai adem panas ora mbuk saiki dulu iki telone hasil e wong telone hasil numbuk balung gitu njek kuburane wong anu numbuk dang asli ribet idene apa ribet ki pojok wong ngono-ngono kuwi ya piye agar bleksek ya mak rok ngono to kok mong ribut kok kon dipikiran ngono-ngono gak duwe. Petro mulai tapi bare. Mulai. Padha mulai wae tanggung jawab pe nunggonin kene mulai yo teko esuk. Sampai teko kono enek wong rene aku lagi mulai njukuk kopi nek. Nah, aku nek ngene iki gak iso turu. Nek gumbar penggan no. Neng dia nek jek tanggung jawab. Soale dadi cemurine ya. Gak iso turu. Akeh seminggu ki dina tembakne mamplok. Arca-ca ya Ben. Oh iya, kayak kan mati ini mergo Selasa Kliwon. Aku nek gak anu mergo kepercayaan. Mergo Pak, Pak ane kayak nambani adikku moto ning kliripen ning omah lho. Dipresakne gak popo. Selasa. Sing anu gak pake digawe ning kono mari ye. Wong iki Selasa Kliwon kuwi kepercayaane wong Jawa kudu ditunggoni selama 7 dino e, 40 dino. Kayak mergo jarine njagani nek di nek di Batak apa dicucuk kuburane dicucuk tali potongnya dinggu ilmu ngilang lah ketok dan ya dinggu disalah guna no tapi tenane wis ceritane Mbah Biyen ceritane Mbah Biyen kepercayaan lah ceritane Mbah Biyen ya ngene nek ana selosot iku mesti tunggu paling cepat seminggu sempat minggu kuwi nek suro malah nek suro malah dur sampai 40 dino sampai 40 dino suro mati pas gelita pas loso kliwon sasine suro iki sogo sono patang plus patang dino ditunggu ngeri banget ya ceritane ngono kuwi kono yo jarine wong-wong ne jarine wong sing arep mlebu yo padha duwe ilmune ya dadine
sampai tata wis ning nunggoni kadang ngomongi sampai ngantuk turu keturun ya iso. Wis ditunggoni kecolong ya iso. Enak biyen jaman biyen. Ha disirep e. Critane mbah-mbah kuwi koyo disirep ngono terus di gasir ngono. Gang cara nganu gangsir. Wong biyen kan sekti-sekti yo ya. Iya. Ora mangan 40 dino ae wong biyen kan gak mati yo. Awake dhewe ora mangan 2 menit ae wis. Yo yo. Tapi wis saiki biasa, Mat. Neng piye? Neng ngene. Ya ora biasa piye to wong wis tanggungane. Wis ora kok nunggoni dhewe. Alah oke. Alah. Tentan pura iki lho. Kita ya. Lah dhewe nang wedi. Kapan? Nek ben. Wis ning nunggoni ngene iki. Ora wedi ya gak iso turu kok iso. Enek sorone mbok apa gebludek. Gak koyo ngoro ki gugah wong, ngoro ki ngajak gelut ngajak apa ngono kuwi. Layap-layap ini frasa aku enak uang moro ngono tak layap aku wis mbuh bawane sangka agi-agi kuwi mang opo piye karo ora kan agi-agi dipundhem saiki lho jam 10 kliwat aku ngajak di semayamno saiki yo ora enak uang moro blas wong sing duduk kene aku ribut bengeng terus guntur kowe. Mek wong saiki tanam-nam tok kuwi lho wong ngotot-otot ya emoh lho moro rene. Jelalah pasir nyel. Ngono. Enak dudukane? Heeh. Jadi lho berat, berarti karek munggah-munggah noe. Tebake lho kok ngeri ya. Dipendem sesuk eh ngenteni anake anu urung teko. Alah. Tapi asine gak oleh jaya ngene sih nek dolian. Aku men tau perumbahe bos. Ngesak nih jero ya, Cek. Cerita nih tertunda-tunda. Yo ngesak nih panjat. Kalau cari nih kuburan gitu nyelok-nyelok wis ngawi-ngawi cari ini. Yo ya tergantung keluarga lah. Wis ngene bro. Oh jangan lupa. Ini cerita horor. Mat iklik karo kuwi lho sapa jenenge? Sapa? Gabriel. Kalah. Gabriel. Penjual apa? Mil. Imin. Imin. Jadi apa? Ndak kesuntekan. Bakso mayit ngawur. Bakso mayit. Ini permanen. Mayit. Ngawur ae. Ya wis bro pokoke jangan lupa di like, comment, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim.